rasa dok dipilih anak-anak tutuk gundule. Halange wedi. Ah wedi semono-semono e. Nek isor bebayane nek dhuwur kok. Apa do karo dikeroyok kompresor loro. Iya. Wis bacot tak udan sumet kabeh ra masalah. Tak udut kabeh loro kabeh. Iya. Saking senenge ndelok jogete Ani karo Tati. Heeh, kaya angon mentrok. Ah iya. Dal gitul, gitul, gitul. Angger gitul gitul nelek. Gitul gitul nelek. Heeh. Yes, ben Fatihah kujuk kisena Nugroho. Wah. Gareng mining-mining raine. Seneng kok, Truk. Ah iya. Adicara ya kuwi tanggap warsa Kabupaten Tuban ing kaping 726. Heeh. Melu mangayu bagi lan ndongake muga-muga ayem tentrem berinovasi dan berkreasi kanggo Kabupaten Tuban. Bener pancen ngono. Selamat to, Reng. Pangestumu apik. Bojo, pangestumu sehat. Anak, wah wis arep gemrayah anake. Ning sing jeneng anak akeh kuwi ya rejeki akeh. Ora mesti anak akeh rejeki akeh iki nek bapakne pancen sembodo ngragati karo anak-anake. Ning nek anak akeh bapakne wong sekeng, bapakne wong ora duwe, ming buru golek umbut gawe anak wae. Nyekolahke ora iso, lho dadak ngedol sawah, entek-entekane ya entek-entek antenan. Kaya aku ya. Ha iya. Ha piro to? 16. Lho. 16, 16. Mati siji jane 17. Sing mati, sing cilik dhewe sing bayi. Kena ngopo? Tak lingguhi. Lho. Kok dilingguhi ora? Ayo mulai saka nyambut gawe deleke ning kursi dibuntel digedhong ora ketok. Aku saka sawah kesel mak ngek modar cah iki. Mati tenan, mati tenan ya wis ora apa-apa truk pestine ya ming tekan semono kok umure. Ha iya. Apa kok ya mbok ya nganti 16 kuwi? Wah, lah kowe nek ora ngerti. Kowe nek ngerti anake gareng esuk ngisin-isin kae truk. Prol metu saka omah seragam wudo kabeh. Wudo kabeh, wudo kabeh do njukuki gogrokan sawo kuwi lho. Ayo karang nek esuk ora ana panganan kok ya le. Mbok ya kabeh. Kabeh, pasang terminal. Menambiar. Pasang kok terminal spiral iki lho. Ha iya, bojoku iki nek pasang spiral iki awake kuru. Terus ming kaya mata tok kae medeni. Ayo ngombe pil suntik, suntik karo dom wedi. Jahit ora gelem kok kon suntik. Weruh dompe koplok kok. Ayo nganggo nganu jenenge iki pil, pil apa? Wingi tak daftarke, tak goleke pil kabeh Lendoko sanggon-gon. Terus bojoku ora ngombe pil, pil totoli pitik, bojoku meteng pitike ora ngendhog. Modar wis. Ayo ora kaya ngono kuwi. Ayo kowe sing kabeh. Wis sok saiki wis tentrem kok, Truk. Ya syukur. Sing barep kelas 3 SMA. Weh, sing nomor 2 kelas 2 SMA. Si nomor 3 siji SMA. Nomor 4 3 SMP. Nomor 5 loro SMP. Kok setahun brojol to, Reng? Ayo kowe sekarang ya adem e. Ha iya. Adem ya ora njur kegiatane kaya ngono terus ora. Sapenake dhewe ora. Apa ora tele-tele. Ayo bojoku ganggu kok senengane. Nek nang omah nganggo rok pendek kae wae. Aku ya ora kuat ta, Truk. Ha iya. Apa piyek-piyek no kaya wong lanang ki wong waras sih. Eh. Heeh. Slamet, Gong. Pengestumu apik. Syukur. Anakmu telu mingan. Wis kuwi cukup rasa tok tambahi. Hah? Rasa tok tambahi. Ora iki arep duwe siji neh, Truk. Oh. Bojomu meteng. Udu. Masih meteng anakku. Anakmu, anakku. Ha bojone ora ana kelas 2 SMA. Lho. Kok iso? Wah, wis jane pergaulan bebas sing barep lanang. Ya syukur. Saiki nang ndi? Nang polsek. Ngopo? Lah ya karang wong bodho le arep mlebu kuliah ngendi? Kuliah perguruan tinggi, Pak, njupuk apa? Sak karepku ya, Pak. Ya wis manut. Aku mulai njupuk komputer. Njupuk mesin-mesin kuwi go nang omah ya jujul polisi. Wala nyolong to ora njukuk fakultas ki ora. Ora nang panjenengan mencuri.
ya wis ben truk malah dididik karo bapak polisi men nakale ra jamak-jamak. Ha iya. Sing nomor 3. Nomor 3 isih winginane le labrah urung suwene lahir paring umur 3 taunan. Oh ya syukur. Heeh. Sehat bocah, sehat. Saking sehate nglidike ra jamak-jamak. Umur 3 taun wis iso nulis lho, Truk. Oh, kae omah kae ra ditulisi Ki Bagong Edan kae anakku kae. Oh dong, wah jan wis mirang-mirangke pokoke. Ya wis ora apa-apa, Gong. Sing jeneng wong urip ning alam padang iki ya pancen kudu ngono kuwi anak ana sing abekti ana sing ora. Ning kabeh kudu tok tresnane. Pancene ya ngono. Ha iya. Yo. Tetembangan suka-suka parisuka, wektune ndak slangoyak ya, Truk. Iya. Ora kaya nang nggone dhewe ya paling setengah jam 4 ya, Reng. Ha iya, jam 4 wis terjang. Adan subuh ngelingono iki awake dhewe sowan ning bumi wali lho dadi aja nganti nerjang salat subuh sadurunge adan subuh iki wis adhe paripurna panggung iki wis sepi. Oh ngono ya. Heeh. Ngendikane bapak wabu mamula apa-apa iki dicekat-ceketke. Yo. Yo tetembangan sing kepenak. Ayo. Urut saka sapa terus? Saka sing tuwa. Aku? Yo. Siap. Tak ngaturke Mbak Elisa Urkarus Alaso. Ya. Ndak meng kepat-kepet. Kabeh iki ya sumuk anggape ora. Heeh, ya sa, jumeneng mengarep. Ojih. Jumeneng malih. Heeh, ojih. Ayo wong. Kowe ra mumet wong gagas Elisa. Aku omongan rong menit e ndasku buyer lho. Kok kowe kok betah ora jamak-jamak? Ya ora ya kalang bocah ya wajib dituntun. Nek mumet ndase ditinggal Mas Bagong. Hah? Mas Bagong nek mumet ndase tinggal wae. Ora kurang ajar kae. Aku ki wis ngejak bendina, tak bayar sing ngendas-ndaske juragan. Ya ora apa-apa. Aja nesu-nesu. Ora. Nembang apa sah sing apik, sing kepenak. Ya. Wau wonten pamundutan ingkang dereng dipun aturaken inggih menika Sriuning Mustikaning Tupan. Apa? Sriuning Mustikaning Tupan. Mustika Tupan. Ora nganggo mustikaning. Oh iya. Ngono ya kena. Ya. Nganggo mustikaning ya ora apa-apa. Ya. Dibawani, ya. Sinau. Salah. Wis diganti, sorry. Putri Kang Su Listieng warni neno neno Sri Hening Mastika Tuban blasteran saka Sulawesi ya. Ayo kok iso tekan tanah Jawa biyen S1-ne cukup pedalangan sekolah wayang. Ha iya cah bocah modern sekolahe wayang terus ketemu awake dhewe pas penelitian skripsi nyupuk nulis tentang awake dhewe terus neruske neng jurusan psikologi. Ayo dhewe rumangsa to dadi dalang kiedan. Heeh. Omong dhewe diwangsuli dhewe terus meresake neng psikologi sekolah neng psikologi lulus S2. Oh. Yo, rawat jalan dhewe. Hah? Rawat jalan dhewe ben ra gendeng-gendeng banget. Nah, ben ra gendeng-gendeng banget. Gendeng iki mongko ning dhuwur kono kan gendeng gendeng kuwi nek kono li ngarani gendeng. Oh iya. Terus putra Kanjeng Sira Tanwurung Sri Huning
ngastikaning tuban han. Ya, mangga. Sampun katuraken. Melih boten.
Sampun. Rumah saku malah mulai kaya munyok ya. Malah badan. Nggih. Iya. Sampun iki? Saka ngalas ya sing ngono kuwi. Oh, biyen ora dadi sinden ki tak takoni ya jarine neneng Sulawesi kono ya ming turut segara goleki iwak-iwak cilik-cilik kuwi. Ha ta? Iya. Kaya tak nai to. Ha iya. Heeh. Wis gek lenggah. Wis. Jarike jenan. Ya. Sesuk mele. Sesuk kapan kok sesuk sesuk mele? Nek ditangkap mele. Heeh. Matur sembah nuwun. Heeh. Ki mau Mbak Elisa, Mbak Elisa or karo Salaso. Yo. Ayo gentenan, reng gentenan. Waktune iki ngoyak lho. Ah, wah jan. Aku malah kemrungsung ya terus Pak Wakil Bupati ngendika sadurunge adan mau. Ha iya. Engko nek kliwat malah didukani. Ha iya. Mula sing sak madya wae ora usah dadak ngrekoso-ngrekoso ya, raja dawa-dawa. Ora. Lagune lagu sing cendak-cendak wae. Ayo ganti, yo Mbak Ayu, monggo mandak malih Mbak Ayu, yo. Kisi ono lagu sing urung dipinangkani lho, Truk. Lagu apa? Lagu perjuangan, yo. Ki mau pamundutan saka Mas apa? Joko Cipto Utomo. Yo, engko diaturke lagu perjuangan. Heeh. Lagu perjuangan engko diaturke, yo ono pirang werna engko diaturke kabeh, yo. Monggo Mbak Ayu, yo. Heh? Ayo nembang sing kowe iso. Ya. Sik gedumbrengan apa sik alusan? Manut sing alusan ya kena, sing gedumbrengan ya ora apa-apa. Ning apike diratake, Mbak Ayu ya sing alusan. Ya. Bawa apa jenenge iki? Slendro. Oh ya. Slendro bawane Sinom Grandel. Apa kong? Sinom Grandel. Heeh. Nana nana nani nino. Nggo tibane manut Mbak Ayu. Ya. Penak dirungokke terus ya penak dirasake wah jan agawe ruci tenggale mangga agawe ruci tenggale lara apa muni lara apa iki kelingan aku bisnis lara. Bisnis kok lara. Wah, aku ora ngerti kok. Aku ki ming lara mumet buser wae mondok nang rumah sakit. Wah, tanggaku ledo. Nileki kanca-kancaku. Heeh. Ngamplopi 500, 200. Nginep nang rumah sakit rong dina entek 800 batiku 9 juta. Terus tanggu gawe teras. Heeh. Pirang sasi awak iki nek ming lara sithik wae entuk 9 juta wah mbok seloro sing rada parah. Woy. Aku terus ngombe gula saben bengi legi banget kena diabetes. Heeh. Diabetesku munggah mondok aku sesasi. Wah entuk akeh. Ra ono wong tilik blas. Wis tekor terus. Ha iya gawe teras. Tuku topi aku sing kaya teras. Oh iya. Iya. Isa nggung yupi cengel. Upama munduta rokmi upama aku sing muni. Iya. Wis mlumpuk nang sirah lho, Tru. Mergo aku
setahun ini belas teratompo. Ayo, ayo, orang pompo. Ibarat wong numpak perahu. Perahu Lumampah tanpa walah ing matiane kunjing temah kunjing angin jong ning pakulingan. Ya tibake apa Mbak Ayu sing mat-matang ya slendang sutra kuning napa slendang slendang sutra kuning iki sing kepenak ya kedep tas punya mang selendang sutra kuning kuning wis selendang biru ya reng apa heeh ngawur ora ya tinggal hiburan ter ayo mangga selamat
terus didatekke dangdut slow. Slow kok slow. Dangdut slow terus. Ya, wah penak. Selendang sutra kuning. Ya. Luar biasa. Ha iki aku kebagian sing rada mumet iki, Tru. Endi? Sing sinden rada budek iki. Ya wis ora apa-apa. Karang ya wis. Ning biasane nek siyah niki sok tengen kok. Ya ora. Ya tetep budek. Ha iya. Wong budek iki penyakit kok tengen-tengen dengkulmu mlacet kuwi. Ya, ayo. Mbak Tati engko terus sinden pitu mike pira mike? 6 sinden 6. Heeh. Maju kabeh melakukan lagu-lagu perjuangan saka pemundhute Bapak Joko Cipto. Ya. Saiki Mbak Tati sik. Heeh. Ayo Tin. Tin, ayo Tin. Nggih, Pak. Maju wonten. Ma, maju. Mama, mama maju. Heeh. Ayo maju. Ya. Sindene Petruk jan saiki lemu-lemu tenang. Elisa sing urung iki. Heeh. Sesuk nek is lemu Elisa kuwi wah wis kaya dream. Heeh. Ayo, ayo Tin nembang. Napa, Pak? Hah? Napa? Manut kowe sing gayeng ayo apa? Ayo. Enten sing nyun lewong. Apa? Lewong. Lewong. Hmm. Sapa sing nyuwun? Niki bapake. Wah, wow, bapak kuwi saka PWKS Jawa Timur. Ya. Ya, lewong ya diaturke ya ora apa-apa. Lewong napa ndang rame le Mbak Ani. Apa? Are Mbak Ani lho. Kembang rawe? Nggih. Ya, kembang rawe ya. Kowe iki golek kanca senengane ora? Hmm, ya. Buat gawe ayo yuk ngadek. Ya. Sik. Ha iki. Iki wedok ning gali kabeh iki gitu. Lho. Heeh. Ora do gelut ning panggung lho. Wegah aku. Heeh. Sinten ta? Kowe karo anek kuwi nek gelut lu wong ngeroyok aku wae. Wah. Ae seneng ngeroyok kowe ora. Tenang seneng jenengan, Pak. Ora ngeroyok. Ora ora seneng aku. Nek ngeroyok kowe milih sing endi? Aku milih sing duh. Ora usah do dipilih. Anek-anek tutuki gundule. Halange wedi. Ah wedi semono-semono e. Nek isor bebayane nek dhuwur kok. Apa do karo dikeroyok kompresor loro. Iya. Ayo nembange apa kembang rawe? Nggih. Ah, oke. Ayo Denko. Tambah lagi Denko. Ayo, ora usah kuwatir. Ya terus yeah.
Joget nganti rokokku loro ora krasa. Sampun iki, Pak. Sampun, Mak. Kosike. Ah, ya ditambahi, Mbak. Wahyu. Heeh. Karo Mbak Prastiwi. Ya. Oh, Prastiwi iso lagu kebangsaan, Mbak. Iso. Padake ae mulai membangun pemuda di. Ya. Ayo karo neti sisan. Ya. 0 4 5. Heeh. Ding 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 ding. Iki panyuwunane penjane Bapak Joko Cipta Utama. Ya mundak lali ora diaturake. Ha, yo diwiti yo. Wah, wis bacut tau turun sumet kabeh ora masalah. Tau tut kabeh loro kabeh. Iya. Saking senenge ndelok jogete Ani karo Tati. Heeh, nah, kaya angon mentrok. Ha iya. Dal gitul, gitul, gitul. Angger gitul gitul nelek. Gitul gitul nelek. Heeh. Ya wis ben amon. Teleke seneng. Iya. Yo, pokoke. Yo, diaturake. Yo, mangga. Buka saka balungan. Ting tang tang. Nah, ngono terus dibarengke ora ting kruwil. Heeh. Sopo sing bukani? Bima, Bima. Ojo. Mu semaput ora. Ayo, mangga. Oh,
biasa. Ya. Iki mau jan penyanyi-penyanyi ke seselancah TK. Lebare surat jejeg wis ngoyake panggung. Ya sing endi? Budhe Prastiwi. Ya ya ora apa-apa. Karang ya. Karang ya apa jenenge piyai wis sepuh kok kon jrik-jrikan ora. Weh, semangate isih muda, isih 17 taun nek. Ya ya. 17 ora ugong. Aku tadi bapak malah karo Sinuwun Durawati karo Ndara Janaka kae. Mudun saka pertapan Saptawarga. Weh, lah mesti ana wigati katul ketara. Renteng-renteng leruntungan. Ah iya. Lele lele tak tembling mencelat kowe ora. Patet sang kok runtung anggap ora. Iya. Dinteni kene sajake kok arep rene. Heeh iya. Dimdil wae yo. Ditumtil ora didimdul. Heeh. Didumdil. Ayo didum sing adil. Ayo. Sapa sing kemarang gurung nyekar ki mau? Ki saka banget pamundutan. Yo ki saka kafe Gepeng Ronde. Waduh, kafe Gepeng Ronde. Saiki apa-apa ki nang di kafe ya, Tru? Heeh. Saiki wong ki lagi do mendem kopi. Heeh. Dididik ngopi, dididik ngopi. Heeh. Ayo. Diaturake ki engko, Keri. Yo. Sing kemarang nyekar apa meneh? Tin, iki pamundutan nggo kowe, Tin. Oh iya. Iki wae sapa? Oh iya, saka Pak Daryono saking Sembungharjo, Semarang bawah. Heeh. Mm-hmm. Yo. Jumeneng. Iki wae sapa? Hahehe. Tampa 500 hahehe. Wah, anggere dikon kok. Hahehe. Lotot sih. Ini catatan ya Pak. Ya ora apa-apa. Wah, jan wis ya wis. Wong yen manut aku wis sing dalang ora tau nembang kowe apal kok. Nggih, mengki sing wong yen lagi kandrung ra peduli mledhos sing gunung, wong yen lagi naksir lah peduli yen perang nuklir. Najan ra duwe duwit direng wangi kredit-kredit. Jarene wis jodho apa-apa duweke wong loro. Wong yen lagi kepikat lah peduli dina kiamat. Wong yen lagi nyenengi ra peduli yen lagi inflasi. Najan rate duwe direwangi kredit-kredit. Jarene wis jodho apa-apa duwe wong loro. Iki sapa iki saudara iki? Wis sapa sih? Ngertine ana sing duwe iki piye sih? Wis sapa sih? Ngerti ana sing duwe iki piye sih? Wis ora ngerti ana sing duwe iki. Wis ora ngerti ana sing duwe. Wis bubar rampung. Ha iso. Ya wis usah dinyanyek. Sinden kok mengi iki wae sapa kok. Lah wedi nek kolak-kwale. Ah, ra iso coba. Ra iki ras tak tes ayo nek wedi kolak-kwale. Wong yen ayo ra sanggo gamelan. Wong yen ngadeg nang ngarep kono. Ih, ngadeg terus lho. Ora apa-apa aku ngadeg terus malah seneng. Maksudnya Bagong ki lho iki lho ora ngadeg terus ngene. Yo. Ora iso ngerti. Kok nek kleru ora entuk meneh. Yo, coba tak tes. Yo ge nganggo gamelan. Ora sembrono. Wong yen lagi gandrung ora cengengesan. Alah apa ora entuk lho galake tenanan. Ben aku lah iki dina apa iki? Mbok. Rebo ta? Heeh. Lahire dina Kamis. Ndi? Ndi jengkulmu mlocot to. Ayo. Wong yen ayo. Dasang nganggo, dasang nganggo coba lak tes kowe. Yeah. Wah, sinden lagi dadi senenge kok lagu apa-apa ora iso. Isane ming. Rinoso karo rasane trio. Apa to? Ya ben. Ayo ndang. Wong yen lagi gandrung. Nah, terus. Ora peduli mledho sing gunung. Ayo, catetane deleke. Ora. Agah. Engko ndak ngelirik ora. Kowe iki tak ajari pinter kok ngayal to. Kok nek lali piye ra aja dicawak. Ora, wis aku ora. Oh, ora dine eding ya. Oh, guys, direke. Ajar ngapalke kok nganggo catetan. Lah ika nganggo catetan entuk lho, aku ora entuk. Ora beda kowe ro ika. Lah apa bedane apa? Eh, senengane ra gawe masalah ta kowe. Bedane apa saya tak bahas iki. Ora ana bedane ika rak jeneman kandhek. Heeh. Jeneman kandhek ora saben sinden iso. Kuwi perlu pelatihan sing tenanan. Lah iki ora saben sinden iso lho. Aku wis jaman lekak ra enake. Lah aku urung lahir lho model iki. Piye? Urung lahir. Lahirmu iki taun pira? Taun dal. Ayo deleke caratane.
wong yen lagi kandre. Ayo, nyanten pinter tenan. Yo. Kandhane ora iso lali kok. Wong yen, ayo. Wong kandre. Terus? Ora peduli. Ora peduli apa ora peduli? Ora peduli. Ora peduli mledo sing gunung. Nah, terus? Wong yen lagi naksir. Ora peduli. Perangin nuklir berapa-apa? Nadian randuwe duwet direwangi kredit-kredit bener jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yang lagi kepikat lah kuwi lali kena iki ra peduli dina kiamat. Nah, terus wong yang aku kok dadi kowe kok akon aku wong yang lagi in nyenengi. Oh nyenengi. Ora sida inflasi apa mau? Nyenengi wong yen lagi nyenengi. Nah, terus? Ora peduli. Lagi inflasi. Inflasi iki apa to? Lagi buka. Apa? Direwangi. Tretek-tretek. Ah. Jarene wis jodho. Apa-apa duweke wong loro. Irung bangir iki aku. Wis apa tin? Irung bangir ya duweku. Lambe tipis. Wes apa Altin? Lambe tipis ya duwekku. Janggut nyates. Wes apa Altin? Janggut nyates ya duwekku. Sing kuwi. Lho. Bangke, bangke aku lali e. Ya. Bangke ane. Wes apa Altin? Bangke ane ya duwekku. Iki yebe, iki yebe. Iki piye? Iki piye ya? Iki yebe. Iki piye, iki piye Altin? Wes apa Altin? Mestine ana sing duwe. Iki piye Altin? Wes apa Altin? Mestine ana sing duwe. Iki piye dibenake Altin? Sing dibenake yo apane? Iki lho tine iki lho Altin. Dilek ana. Bagong lho. Wes saiki asli apal. Yo, mengkari. Wes ora iso. Pembalunge yo. Dung dung jeng brung. Dong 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 dong. Yo, mangga. Se. Loh, rame ngaku tuh, sing lah. Aduh. Gimana? Kenapa? Hah? Kenapa? Wis asah cerewet sik kowe meneng wae. Nih, ping pindho. Rong dan dan ni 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 nang ni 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 nang ni nan nan ni ni nang nang ni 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 nang ni nang ni ni nang ni nang nang ni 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 nang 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 ni nang nang ni ni nang ni ni nang ni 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 nang ni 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 ni. Yo.
pathek pipi kembel ae samade geger menrung ae samade lentong ge ayu ngene ae samade tetap kleru cenanangan. Di satu seket jari ini bapak ya. Apa? Di satu seket. Awang kleru satu seket. Lah piro? Nyasus orang bulo. Uyo kebangetan kok gong. Ngakei kok datang gue susu orang bulo barang ora. Wei cai cai kini adu jon tu ratu tuman bae ora. Wes gak mundur. Ngapa neng kono bagegek tu? Arung dikei kok. Hah? Ah, oh, gih. Mantar mantar gih mas. Aja kotir dalange dalange pliteramu. Piye gong nek kowe dunek kaya ngono. Nek cara aku isin, aku kok biasa. Aku namen dunekke sinden-sinden nek ora kodel. Apa ya? Ya iki mau jenenge iki weke sapa? Iki weke sapa? Isih ana pamundutan meneh ora? Sik tak goleke terus kertasku katrone. Iya. Oh, ini gue diatur lagi, jangan khawatir. Pokoknya kabeh diatur lagi, roto. Ngatur ke mbak Anu sih kayak sama mbak Iin disek, ndak orang nyiwara dewe. Maka buduko. Wow. Buduko tadi, buduko kali geseng. Wow. Nggon duren iki gitu. Lha nuwun. Piye ra kaya cara kuno itu. Nuwun. Ajeng nyebrak. Ajeng nyebrak ora. Nggih, Mbak Iin. Asmane lengkap jane sampean pinten to, Mbak? Kula. Nggih. Lengkape dawa banget. Wo, sinten? Mbok dicendhekke. Sing cendhek mawon. Biasa Iin ngeten ning biasane disebut Indul. Intul, yeah. Wow, Intul Daratista, Bayinul. Ajengnya karena apa Bayin? Ya. Yeah. Wow, panyunan wanten liwong gitu? Nge, liwong wanten. Oh ya, yeah. Arti Jen, Maes Bien. Ampuni Jen lah. Ora, dewe bae. Nembung-nembung dewe kok ngejak konco. Rakon sekuen. Nek dewe kula tak ngimpi mawon to? Apa? Ngimpi. Anggih sampean aku ngimpi liwong. Oh iya. Wis ora kena disuwawa, wae aku nek muni liwong ya liwong ora kena pindah. Limpi apa? Piyane kok ngimpi. Nggih nek ya ngeten iki jam pinten iki? Ya wis jam setengah telu kurang seprapat. Nah, mulo gek cekak-cekak. Dadi liwong atiku. Iya. Ala pon delok Mbak Iin nek liwung kaya ngopo. Nek ya keten mboten iso joget. Mboten iso joget. Pun mboten sak joget anggar sampean. Anteng nggih to. Mboten pun meneng mawon. Sampean meneng kula sing joget mengke. Ah iya. Mangga, ya. Oh,
gayeng. Heeh. Liwung. Yo, Pak. Sabda Pandhita Durna. Ngapur ora. Teneh ming lole-lole. Sabda Pandhita joget iki padahal bakul duren. Ya wis. Ora apa-apa. Wah, wis jan. Sesuk nek kono wis usum kali gesing kuwi. Ampun kuwatir nyenjang kula paringi. Caosi. Ah, basa Jawa kuwi sedo kuwalik. Nek karo sing tuwa kuwi dicaosi. Nek karo sing luwih terhormat kuwi dicaosi. Nek karo sing luwih cilik kuwi diparingi. Oh, nggih. Oh, basa iki kudu nganggo tatanan. Nganggo tatanan ora. Menjang kula paringi, Mbah. Wah, wow, karo mbahe dunake matamu. Asli mula kudu ngati-ati basa Jawa iki. Oh, angel tenan nek ora iso ngetakke tata kramane. Iya, kleru sampean. Heeh, monggo, ya. Sabda Pandhita nonton di T1 seker nih teman-teman. Atau nuwun. Oh, sing duwe matane pelera. Ya. Lah apa-apa men didom adil. Ayo mau Mbak Tati disawer 500. Lumayan banget nih golek wedi nang omah. Iya wis ben ora apa-apa. Iki se ana siji ya saka kafe Gepeng Runde Jalan Damar Banyumanik. Nyuwun langgam kadung tresna sing nyekar Mbak Tiwi mugi-mugi barokah. Lan rena anggen kula ngaturi unjukan Wedang Runde nadyan namung turahan. Ya, ya wi. Iki pamulutan kowe iki layange nyoh tanpa sisan. Heeh. Lung tak jukuk isine. Ya. Caritane udu kadung terus nang sing diatur kanu iki lamat pos katon tejane bawane rina wengi. Oh sing kuwi yo caritane Anoman ngerah kowe iki apa piye yo ora emosi ning ora mangga Mbak Tiwi sinawang datang
Kadung tresno kok sinawang katon bosen iki piye? Datan. Datan. Oh, datan boseni. Wuh, kupingmu manjing. Kuping ya, Tru. Nek manjing nggo ngliwet wingi-wingi. Ayo kaya datan boseni kok terus. Nyawang wong bagus aleman. Katon wong bagus aleman. Ayo. Rekoso tak lakonane. Tresna iki rekoso tetep dilakoni. Ha iya. Terus angger aku bisa nyawang. Angger entuk nyawang iki rekoso dilakoni. Fikal fikal. Ha iya. Ben iso nyawang. Terus wong bagus krocok bendro lambene abang. Wong wedok iki nek ngalembono wong lanang ditresnani iki ya arep lambene biru ya dunekke abang. Wong bagus lambene biru ngono sing ireng bareng. Terus mati aku wis purun. Mati ya wis kurup, wis purun. Ya, terus angger tresnaku mbok tampa. Nandake nek tresnane wong lanang wong wedok iki luwih gedhe wong wedok maning wong lanang. Ming nyawang. Angger aku iso nyawang. Lho, apa ora? Wah, wis jero banget iki, Tru. Ya dicebuli reng yo. Emah. Ndak klelep. Ha iya. Lamat wus katon tejane yen brem. Yo. Lamat wus Neno, mangga. Pacane
ya. Kublak kutak, kublak kutak, tak buta, tak buta.